Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Masih hujan ya tak telateni ae. Alhamdulillah. Pak, Bu. Dalu niki ditanggap kali Pak Bambang, Abah Bambang kali Ibu Lurah Umi Sutri. Hajate mantu sing dimantokno Mbak Mita angsal Mas Alfian. Monggo didongaaken barokah sedaya nggih, Pak, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Abah Bambang sing duwe gawe Ibu Lurah Hajah Sutri iku bojone duwe gawe mantu putrane muga-muga akeh rejekine. Aja lali bah tak enteni sawerane. Muga-muga ujane nang terang. Nandur kacang nuk Tegalan, muga-muga Abah Bambang nyawer dagelan. Guyon-guyon bah. Bismillahirrahmanirrahim. Tolor ayo muji syukur marang Gusti Pangeran kang maha sing sapa wangi dolor sregep bersyukur rezekine bakal subur insyaallah panjang umur.
ketitik ala bakal ketara iku ngono tuture cak wong tuwa bejo-bejane sing lali dolor tetep bejo sing ngeling iku tuture wong tuwa dik ayo dieling Abah Bambang sing duwe gawe hajat Abah Bambang mantu putrane tamune akeh liwat undangane muga-muga Abah Bambang akeh rezekine tamu disalami terus dipinarakno terus diaturi unjukan daharan werna-werna terus dijaluki pangestu karo dijaluki donga supaya nek duwe gawe gak ana rubeda Budi Wijaya dulur iki tanggapane mula abadi iku pimpinane ngusian Jombang iku alam mati regane gak larang sedang wae mula nek kepingin nanggap Pak gak usah piye monggo ditulis nomor telepon teko langsung Pak nang daleme pimpinane cuma ojo lali gowo panjenengan Lur ayo donga dinonga muga-muga kita kabeh diparingi panjang yuswa Mas Abah Bambang yo tak dongakno muga-muga nek duwe gawe dibarokahi Gusti Allah Allahumma alhamdulillah matur nuwun dumateng Abah Bambang kalih Ibu Lurah Ibu Hajah Sutri lah iya wong dadi lurah kok turunan biyen bae ya lurah nurun nanggone Abah Bambang dadi lurah 3 periode mari Abah Bambang nurun nanggone sing wedok Ibu Hajah Sutri 2 periode Pak Bu pengumuman sak wayah-wayah nek Ibu Hajah Sutri nyalokno malih monggo didukung nggih Pak nggih monggo didukung nggih Bu cek dadi lurah malih kenek napa Pak Bu nuwun sewu jenenge teko dhuwure kok mbae dadi lurah mudhun nang Abah Bambang dadi lurah ganti sing wedok Ibu Hajah Sutri dadi lurah inilah namanya nikmat Allah yang sangat besar sekali mula saka iku sapa sing sregep bersyukur kepada Allah kaya Abah Bambang monggo bakal rezekine nikmati ditambahi monggo Pak bareng-bareng Abah Bambang syukur kepada Allah
Budi Wijaya tidak sama dengan yang lain, Mas Bro. Alal kafi salatullah ala safi salamullah bimuyidini kholisna minal balwa ya Allah alal kafi salatullah ala safi salamullah bimuyidini kholisna minal balwa iya Allah aja padha seneng lamun munda-munda dadine ketun urip aja padha gemrungsung pungkasane pikiramu bingung mbok sing sareh lan sing sabar mure sembarangmu jembar urip aja padha grusah grusuk mundhak keton tembe purimu ala kafi salatullah ala safi salamullah bimuyidini kholisna minal balwa iya Allah yo. Ini Budi Wijaya bukan yang lain, bro. Eling-eling menungso padha ilingo aja sira ngumbar nafsu angkara aja dumeh sira saiki kuwasa entenono hukumane Gusti Allah ati-ati menungso ayo ati-ati eling-eling aja sampe lali wong-wong cilik iki dongane mandi sapa sing korupsi pasti hancur ketiban kursi alon-alon waton bisa kelakon gremet-gremet sing penting sampeyan slamet ati mantep imanmu kudu sing jejeg hasil maksudmu lamun lulus ujianmu dulur-dulur ayo padha syukur marang Gusti Pangeran kang maha luhur nikmat Allah mring kita ra kena diukur
Ayo padha syukur rezekimu ben tambah subur. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Waru doyong eno pinggir kali. Ayu moblong manasati. Yen ngetan bali ngulon tiwasetan ora kelakon. Waru doyong eno pinggir gerdu. Ayu moblong sing ayu cuma bojoku nang kali gogo welur nekala ison loro waru doyong no prapatan. Ayu moblong wong ayu dadi rebutan. Dang ding tak gendung tunggen tak gendung pret perut kelotak gak duwe isin. Lapo? Kupingmu budhek ah. Lapo? Gak ditabuhi kok joget. Lah sing njaluk ditabuhi ya sapa? Wis lereno. Lah rumah samu aku ngene iki lapo? Joget ngene kok. Gendeng nganggo gone abalura kate joget. Lah ngene iki lapo gak joget? Ah, ndelek duit jagane syariah meneh datae. Tetet. Lapo? Diguyu ibu-ibu kon. Andi. Kok bayar syariah? Dagelan bayarane wis 800 jek utang. Lha masih 800 yo menungso urip iku wajib duwe utang nyambut gawene cek akas. Utangmu syariah tok ta? Ya ana maneh Senin, Selasa, Rebo iku jangkep. Sing Senin, Amarta, Selasa, Mekar, Rebo, Syariah. kon kok apal sih? Apal ya apa bojoku gak nyicil belas tae. Aku krungu kabare bojomu jare tau dadi ketua. Tahu dadi ketua. Heeh. 2 minggu kotange pedhot ping 4. Tet, nuwun sewu. Jare ngono ku nek ana sing gak bayar, urunan ya, Tet. Urunan termasuk dana talangan. Kanggo mbayare sing gak bayar. Kanggo bayar sing gak bayar. Kok lalar gawe. Lalar gawe kakekmu Gak ah. melok mbathek duwike kok melok mbayari. Iku ana prasastine. Ana perjanjian. Ana perjanjiane. Oh. Kandhane oh. Tet, nuwun sewu. Ngono ku nek utang 5 juta piro, Tet? Saiki 250 2 minggu. Pokok sing guyu ku yang nglakoni ngene lho Tut. Aja ngono ta. Apa? Nek 5 juta, 250 2 minggu. 10 juta. 500 Nek duwe dhuwit, dibayar. lah nek gandhe dhuwit, Ya ndelik nggo jeding mburi kono. Tet kon niku. Lapo? Lapo kok ndelok jeding iku? Lho ancene nggo kene iki jam 09 jam 10 mulai Senin Selasa Rebo wong wedok-wedok gak ono sing nggo ngarepe lawang. Mosok, Tet? Iya. Nek upamane ana petugas mekar utawa syariah teko, ya Iya. apa? Ya jelas gak ono. Kana wong. Anake ditakoni. Ya apa? Ibu kemana, Dik? Enggak tahu, Mbak. Ngono. Oh. Mergo ibune ndelik njero jeding. Terus? Lah petugas iki lho ya kok cike lho. Ngwayahi pipis ae lho ya kok pas nagih nggo kuno iku. Ya apa? Takon jare, Dik, kamar mandinya mana, Dik? Di belakang. Parek mlebu baleng. Kate ndodok kate pipis iku lho. Dadane sing duwe omah lho jenggolok ngene. Sampeyan kok sini, Bu? Maaf nggak bisa bayar. Delik jeding. Ya iya. Tapi saya yakin nek wong nglindah tengah kene gak ono, Tet, sing duwe utang mekar, duwe utang syariah gak ono. Yo gak ono. Heeh. Wong kene iki kabeh gak ono sing duwe utang mekar, syariah dan lain sebagainya. Wong kene cukup-cukup. Cukup. Iya. Katik wong kene duwe utang krungu bulura langsung diparani. Kae dhuwit. Oh, dicelatu kok dadae. Isin-isine ae. Bulurah
Sutri ki wonge sabar. Bulurah Sutri ki wonge sabar. Iya. Kon ngomongno Bulurah turunan Bulurah tok. Lho, Aba Bambang tok turunan. lah sapa maneh? Masih aku ya turunan, Bro. Kon yo turunane lurah. Lelele, mbakku biyen iku seniman. Ih. Ibumu Ibuku seniwati. nurun nang kon. Senewen. Oplak ngono iku. Ya iya jane ngono kok. Wis aja kakek ngomong. Iya. Wong berbudi bawa leksana. Heeh. Bengi iki Aba Bambang karo Ibu Sutri Heeh. duwe gawe. Iya. Wis mbok omongno gak tak omongno ya gak pantes. Iya. Bondo-bondone dhewe. Lho iya rek, Duit gak ono sing utang. gak ana sing ngutang. Balas aku nang. Blas. Temenan alhamdulillah. Apa? Awak dhewe teko kene dok. Heeh. Lu temen tut rezekine awak. Apa Odet? Teles beles. Ya Allah, ya Allah. Lah ya apa budal teko Jombang. Aja ngono, Det. Pancen ya musim hujan termasuk alam. Kabeh mang Allah yang sing gawe. Iya. Senajan udan iku rejeki. Heeh. Akeh sing udan iku sumpek, akeh sing seneng nyatane, akeh sing butuh banyu. Iya. Lah ya iya. Lah, Det, Hmm. awak dhewe njaluk pangestu karo dulur-dulur. Ya iya. Ketuane Budi Wijaya iki lak ngulon ah, Det. Iya. Mulai tanggal 6 winginane Iya. lanang wedok tindak nang tanah suci. Heeh. Lah, awakmu ya tak dongakno. Ya iya. Wulan ngarep muga-muga nang iso tindak nang tanah longsor. Kakekmu metel ngono. Tetap bacok matamu ngono. Ya didongakno muga-muga budal selamat mulai selamat. Ya iya. Pak Bambang utawa Aba Bambang. Aba Bambang. Ya Bulurah disebut nek kene iki bahasa Inggris sudah mengatakan. Ya apa? Armstrong leadership. Maksudnya? Seorang pemimpin yang patut mendapat acungan jempol. Ya Allah Gusti. Ya apa? Kok lem Det? Anakane tak lem kono ro karepku. Alah butuhe kon nak disawer ngono. Gendeng bayaran 800, aku mau disawer. Upama kon disawer. Alhamdulillah rezeki teko dhewe. Nek gak disawer, Nemen. Boten guyon. Guyon, Saestu Pak. guyon. Guyon. Teko kene dok weteng lesu. heeh. Mlebu pawon baleng. Jelala sing rewang lu boloku kabeh. Lho petuk balamu kon. Petuk balaku. Mosok Net Kandhane sing ngadang lho adikne emak. sing ngadang Adikne emak. adik emakmu. Iya. Sopo Det? Ayo sukis iku ya apa? Ya sukis adang sampe pegelen. Ya pancen tugase adang. Loh, iya. Diperintah karo Bulurah. Karo Bulurah yo jelala sing ngewangi ngracik sego iku ya adikne mak nomor 2. Ya Allah Gusti Det. Iya. Sing racik sego. Adikne mak sing nomor 2. Sopo Det? Alah ya Sunarsih ku ya apa? Tadi diguyu wong gak isin kon niku. Lah iya, kok ciboloku kok ditekek soro-soro ambek Bulurah. Kok ndek dulur nek kene kon. Ya anjane dulur tut. Oh. Lah aku mari nang mburi diceblek ambek adikne mak sing paling mburi dhewe. Lho, Sing korah-korah. berarti bebekmu. Lho bebekku sing korah-korah iku. Sing kora-kora. Iya. Sopo Det? Apa ini ku ya apa? Tadi diguyu wong lho gak isin kon niku lho. Lah ya si Yuni wong korah-korah sampai keceblung bak. Lah kok kecemplung bak ya Lah ya apa korah-korah mundur-mundur karo anak kumkuman. Heeh. Tiba ngeblak balek ngadeg iso klocor-klocor. Kora-kora Saking akase, Sregep. akase kora-kora terok ambek ngene Iya, muatno. Heeh. Alah nggo iringane lho ana tas kresek loro ireng gedhe-gedhe. gawe apa Det? Kang lumpune iwak karene wong bowo iku ya apa? Lambene. Engko didum yu. Temen didum. Aku seneng ambek Bapak Bambang. Aba Bambang. Aba Bambang. Heeh. Wonge ganteng bijaksana. Karo Hajah Sutri. Sutri. Iya. Bulurah. Iya, Bulurah aja ya bijaksana ket biyen. Heeh. Masih Aba Bambang jagone wong nyawer. Mosok Net. Lho kandhani kok jagone wong nyawer. Ganteng tapi licik. Lho. Aba Bambang Licik ganteng, tapi licik. licike masalah apa? Gak wani gendaan. Kon kok distonyo Aba Bambang. Lho anjen gak wani gendaan. lho. ngawur kon. Lho, kandhani Aba Bambang biyen sekolahe sak bangku ambek aku kuliah fakultas padha
Abah Bambang jurusan apa? Lah jurusane manajemen ambek ekonomi. Lah kon jurusan Aku njoko jurusan benjeng ambek kernet kon iku. Ya kadek ngono rek. Wong aja sebarang iki bolak-balik tanggapan nggo kene mesti dikek udan. Iki ngono barokah tuh. Iya. Ya iya. Muga-muga Ibu Lurah ben Iya. nyalon dicoblos maneh. Lah iya. Muga-muga dipilih maneh ambek Dipilih rakyat maneh. supaya dadi lurah. Masih kan sing milih dicoblos dhewe. Ambek sapa? Oh, Abah Bambang? Wah ngawur kon iku. Guyon. Hey! Nggih guyon. Halo. Halo. Koncoku rek. Di arep-arep Abah Bambang kon. Ngendi? Lah kok Mang. kok lho wong. Lha. Lah. Oh. Lah, gawa sambel. Eh. Rasamu nyawer. Kacau. Kage nyawer go mangkok sambel. Sambel. Ya, ajane wayahe. Ae kebacut kok arek-arek ame wong-wong. Wis seru dagelane nggo ndukur, sego ambek iwak ditokno gak umah. 1 2 3 Lah. Apa, Ji? Duwe. Iya. Alhamdulillah. Barakallah. Barokallah. Iki duwe 100. 50 ngono kok. 100. 50. Iki pira? 50. Dibalik iki pira? 50. 100. Asem iki. Masih diurak-walik uripe ya Tak 50. kandhani. Apa? Iki aku jahe nyalokno. Lho, sida ta. Kajar temen ta. Iya, nyalokno. Nyalokno maneh. Bayan kurang setahun, aku saiki noto penduduk. Lah, Pinter. nek penduduk tak toto, Hmm. aku nyalokno lurah. Ojo lali rek karo kancane nek dadi lurah rek. Ojo kuwatir, kon meneh tak dadekno cari. Matur nuwun. Awak kadene jeruk kunci kuburan. Alah. Lah omong-omongan ambek pace ya kuwi. Ngono-ngono nek dikeki Tak penggawean. kaya pegawai timbang gak. Oh iya jeneng jabatan iku pokoke Aja sepenting. kuwatir. Ojo lali karo Ora rakyat. saiki blater kaya apa nek ganek duwike gak dadi. Ngono ya. Iya. Oh, duitku akeh. Waduh. Kena-kena kok apeke kumat. Duitku akeh, ojo kuwatir. Mari panen iki. Mari panen. Panen apa? Dele, Sak pira, Ji? rong contong. Panen kok rong contong. Aja lali ya. Iya, iya. Iya. Rek, operasional ya, Rek. Nah. Oh. Matur nuwun. Lho. Gak ngono. Bah, ini bah. Tibane akeh iki ya. Tibane akeh sing calon durung dadi ya. Cek calon 100 ya. Lah iki mengekeki 50 iki. Itu kan saweran. Yo. Alhamdulillah, barok. Awakmu. Iya, Lah Dak. iki duit 100 iki. Duitku dhewe. Winangka mendukung. Ya minangka tali pembicaraan mendukung saya. Ya, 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 ya. ya. Ini Ojo kuwatir. Ngono. Aku Oke, ambek oke. peno Tak iku. dukung. sepenuhnya. Nah. Loh, Ji, golek bojomu. Lho, yang. Aduh, kacau. Cara dadi lurah kok pindahan. Apa? Ngomong apa? Durung dadi. Sapa kate nyalokno lurah? Bojomu nyalokno lurah. yang Modelmu nyalok aku yang aku gak teko sewengnya kok yang wis ada perubahan. Oh iya yang. Yang adiku yang ndamput. ndamput. Piye? Iki aku gak salah krungon. Turun apa? Sik irungmu gatel. Aku yo gatel. Kon turun. Tat. Batet ki yan. Muten. Lah, kuwi gorene kok. Iki oh lha iki apa? Gak aku apik takok bojomu. Oh takok. Takon apa? Amit ya rada gak penak dirungokno. Tapi nuwun sewu. Nggih. Wong sampeyan niku ayu-ayune wong sak kelurahan kene. Nuwun sewu. Sampeyan kok ndek bojo kadalangop niki lho. Kagirap-girap apa sampeyan? Aku ta?
karo bojoku. Cara Jawane ngono jomplang. Sampeyan iki kari ngerti ta gak? Ora ngerti goblok iki. Tangan-tangan iki lho nek ndek anak iki lho rupane ya apa. Lah, goblok iki goblok. Sampeyan iki gak ngerti. Udan-udanan ngene iki sing dibutuhkan iku ya ngene iki. Wong elek oleh wong ayu iku bisa membuahkan bibit unggul tahan wereng. Deh, goblok. Gak ngono sih. Iki wine pari PB ta ya apa? Iya, udan-udan gak kudune ya ngene-ngene kok. Kon sewengi ping pira sih? Sewengi ping pira? Kadang-kadang pengen 6. Saya ta, Cak, aku iku gak salah krungon ta. Apa? Sampeyan ngomong balenono maneh, sampeyan kate nyalokno lurah. Ya jelas to, Yang. Heh? Jelas, Yang. Jelas. Iya no. Duwekmu iku pirang atus, pirang puluh juta, pirang miliar. Heh? Wong awakmu nyalokno dadi bayan iki lho ya. Iku pun dodol sawahe mbokku. Heh? Dodol omahe mbokku. Iku pun gorong nyaur sampai saiki. Kok kate nyalokno lurah maneh iku lho, heh? Wis ketemu pirang perkara kok. Ngene lho, Yang. Apa sebabnya aku nyalokno lurah iki jange? Bayanku kurang setengah tahun iki wis gak dadi bayan. Lah, aku kudu nyalokno lurah ke para bondo. Omahe mbokmu tak dole. Sak sapi-sapine nek aku dadi lurah, ibu tak kelumpukno dadi situk nang nggonku. Terus? Lah, ngono. Terus? Ah, mari ngono nglumpuk. Terus lek gak dadi. Lah nek gak dadi tetep nglumpuk. Kacu. Gak dadi nyungir kok. Lho, aja nyungir lho, kowe. Sing ngomong kena kentut. Kok kowe. Aku dilokno. Jare duwe operasional. Masih operasional kok juga nek nyungir-nyungir dong. Sik. Saiki lho Cak ya. Sampean dadi bayan ae kelakuanmu ya. Patrapmu ae senengamu selingkuh. Lho, dari Pak Kaji Sukin lho. Muin lho, Pak Muin. Kaji Muin. Awakmu dadi bayan ae wis tukang selingkuh. Mendani yo kon dadi lurah. Heh? Apa gak ganjaramu katut? Heh? Apa gak BLT-ne masyarakatmu katut? Ndi purul kok tuku? Heh? Ndi penyanyi kok gendak? Heh? Lho, Apa gak tambah nemen kelakuanmu? lho, aja ngono. Jangan diwarak-warakan masyarakat. Ora marak-marakno, Cak. Ora marak-marakno. Iku wis kebanyakan. Contohnya wis akeh gak siji loro. Contone sapa? Alah kon dhewe. Aku. Iya. Aku ta? Iya. Abamu ini le. Ayo, gak gelem nyoblos aku tak uncat antitno kon kowe. Ambek masyarakat iku sing ngalu. Wah, kalusen kasar ini tapi duwe metu. Dijaluki tulung. Waalaikumsalam. Ini lho, aku kan kaya sampean ya. Heeh. Sampean kan gelak ngejak aku. Nanti. Nang iku sama ya. Wah! Saksi. Abamu ini lho, saksi. Aku terus. Saksi sing jujur. Nah iko, apa arep dosen lho. Pinggire kalenan ka lho. Gajah iso. Kacau. Sih. Abamu ini lho saksine. Iya, Sing saksine. ngomoni. Iya. Kak, Kang Adel. Sampeyan sing rambut dawa brentek kan lho. Berhenti. Iya. Berhenti kok. Aja kondoyukmu ya ngono. Iko. Iya. Dudu wong. Nang apa iku? Gendruwo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu tambah ganteng, Iya. Alhamdulillahirabbil alamin. Tapi aku melok ditinggal. Napa? Aku jange sampe jere calon lurah. Nyalon lurah. Tadi Wah! sampe nyiyayat ngono kok. Lu piye? Becak sana. Sampe lu gak masih mlaku ki lho ngene. Iya, jane mari mana? Kok anggap setro, Kang? Bah, Nggih. dukung aku ya. Wah, Aja gelem, Pak. Aja gelem. Sampean. Bisa kan gadekno motor sing calon bayan iko. Durung dijoko. Motor-motoran ah. Kalau Bledek kene gak gablek kok. calon bayan gadekno motor. Oh tak do, tak gawe nyalokno. Oh, alah. Gampang, sampean saiki mulya. Engko bengi tak gawehi.
Lah apa? Tak utangi dhuwit. Ketok modal. Ge modal. Lah menake dadi sampean tak dadekno pamong RT. RT gono bayarane. Lho, aku dhewe pribadi. Tarif apa? Lurah bijaksana biarpun tidak ada bayaran tapi tak kei. Aku dadane cari ngutake 50. Hah? Tak 50. Ya cari. Ya. Wis gak peduli. Mentak deal ta. Deal. Aku nek dadi cari sampean tak kei duit 50 juta. Lah bagus. Entah. Bagus gelem. Mi gelem ta mi? Napa? Gelem cari. Aku dalan cari. Cari tapi nek ngono tak buju Alah, ya. alah, sampean kena duit iki 50 juta, ora ngarah. Ora ngarah, paling lo dikene gendakane. Oh, Dikene bojone, iya. ora ngarah, Bah. Gendaan sampean sing meteng 3 wulan. Embo. Iya, ono meteng 3 wulan. Bodrok. Ayo, nek panjen daftarno, ya matur nuwun. Matur nuwun, Bah. Dukung ae sing tak jaluk. Nek Taji dadi lurah, sampean diceluk Bu Lurah. Ya, ngono. Ya, Pak, aku wancul. Oh. Aku kan ponakan sampean gak milih ta. Oh milih. ya biasa. Nyoblos. Ya. Nyoblos apa aku? Eh? Nyoblos apa? Nabrak gambar. Gambar kene dong. Matur nuwun, matur nuwun. Ngene yang awak dhewe meneh dadi lurah. Alah kon mlaku lho desa. Ya Bu Lurah. Ah. Dateng pundi? Ten Kutha. Wis gak kakek ngomong. Ayo mulai. Kok sik? Ayo, kenang le pituwa dhisik Awakmu lak takok pituwa sih. Ah. Takok pituwa. Iya. Gampang. Ndek kene enek dukun bayi. Dukun bayi, Dukun bayi lak tuwek. Lha sampean coba yo. Lho, mel. Gak mandi. Ayo golek pituwa. Golek Pituwa dukun. sing wong lan dukun istirahe. Cak. Gak usah katik dukun. Pokoknya tabiat sampean apik nang masyarakat. Insya Allah masyarakat itu bakalin dukung sampean. Masih duitmu akeh. Ya, puluhan juta miliatan. Lek tabiatmu elek, ora bakalan langgeng, Cak. Ngerti ya? Aja ngono masih langgeng gak langgeng pokoke dadi rong dina pokoke dadi lurah ngono lho. Milikan dadi lurah. Incipi. Ayo. Wes aku mulai. Hei. Apa Aja sih? slet-slet. Duasno penduduk lho, sing rukun. Ayo, Bu, tak tunjuk. Ya ngomong kene. Ojo. Kon ngambung. Ngene. Ayo. Nduk nang ndek pituwa ngene. Sik, duit tak gawakno. Kula nuwun Duit tak gawakno sik. Duit tak gawakno. nanti gak nakekno kuwatku sing. Begal ke begal. Ayo. Lho, sing abang. Dek, abang gak punya duit goblok. Ngene ketua iki. Ngene, Bang. Ayo sing wedok moh diambung. Jane Taji bas. Yuk, lah gawe omane mana 13 ngono. Cek kewan dijeli kon. Ayo mulai. Nanti dukun ya. Gandeng. Gandeng, ayo. Alah, mari 50 gandeng. Masalah iso kaya gandeng sapi teng. Antem apa sih? Gandeng sapi teng. Lho, sing digandeng lu wong metenteng. Pancene gendeng ya kama itu. Ngono kok nyalon lurah. Tet, kok nak ya panitia. Iya. Lho alah, saiki dimulai. An kursine tok tondet. Ngono ah. Kursine. Iya. Mas, kursine Mas. Selamat malam hadirin sekalian. Saat ini adalah waktu pencoblosan Pilkades, pilihan kepala desa. Ada 3 calon. Calon yang pertama adalah Bapak Wanto dengan lambangnya wortel. Tumon lambang kok wortel. Saking gak ono iki. Kemudian Mami Okta. Mami Okta dengan berlambangkan jagung. Bapak Taji berlambangkan terong. Agar cepat selesai, maka kami panggil calon yang pertama. Inilah Bapak Wanto. Aku tak joko KTP. Iya. Ambe Aris barang jaan. Jaga di TPS, antri. Monggo.
ingkang sampun angsal undangan nyoblos enggal merapat ke TPS. Inilah calon Anda Bapak Wanto dengan berlambangkan wortel. Wah, ki cocok dadi lurah iki rek. Wagae. Sekolah dhuwur. Nggih. Selamat datang. Senin Selasa Rabu Kamis. Donga, Pak. Senin Selasa Rabu Kamis Jumat Sabtu Minggu. Wayahe bayar bank. Senin Selasa Rabu Kamis Jumat Sabtu Minggu. Tebu kliwon kemes legi. Gambar sampean, Pak. Wortel, nggih. Kemudian kami panggil calon Anda yang nomor 2. Inilah Mami Okta. Monggo. Calon Anda nomor 2. Mami Okta dengan lambang jagung. Pinara. Nggih. Oh, donga. Donga ta nyanyi? Jangan bertengkar, sama-sama calon. Sugeng dalu, Pak. Pinara. Kami panggil calon yang nomor 3 yang berlambangkan terong. Inilah Bapak Taji. Monggo. Lurah dapurane kaya mangkok. Lurah milenial. Taji. Inilah calon nomor 3. Bapak Taji. Nanti sing wedok digondol. Lho, teronge bengkok. Inilah calon nomor 3 Bapak Taji. Untuk mempercepat waktu, maka sekarang masih ada waktu 2 atau 3 menit untuk berdoa atau dekek-dekek syarat. Tasik iki lho, tasik digawa wong iki sing duwe. Sing gawa ya sapa engko ngono lho. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Iya. Loh, nyepurno uyah. Jangan diuyui. Kok diuyui? Iya. Ana sing eker-eker, ana sing uyuh. Silakan duduk. Pak mandi, tak uyuhi. Ayo, wis tolong wong, tekan ngisor. Ya wis iku. Masyarakat sudah merapat di TPS. Sik ndelok sik, duwe aku rupiah. Aku ambu bumbu pecel. Sekarang dari calon nomor 1, Bapak Wanto, coba perkenalkan lambang Anda kepada masyarakat agar masyarakat tidak salah coblos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Perkenalkan, nama saya Wanto. Saya calon lurah desa sini. Dengan lambang wortel. Nang Boyolali tuku mebel, ojo lali gambare wortel. Wortel. Duwe iki lho. Alah, gugup duwike. Sing nyolong lo batukmu. Kemudian calon yang kedua, Mami Okta, perkenalkan lambang Anda
agar pendukung Anda tidak salah coblos. Ngataraken sugeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Katur Bapak Patinia Panitia. dan juga adik-adik Karang Trauma. Karang Taruna. Sugeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ugi warga kula aturaken sugeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dan juga channel-channel YouTube saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sakaset di sini assalamualaikum. Langsung dikenalkan lambangnya. Pun lali ana paribasan ana parian nang kali Debus Mojo Agung. Terus Ojo lali mamiyokta gambar jago. jago. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak Taji, silahkan kenalkan lambang Anda agar pendukung Anda tidak salah coblos. Duit kira. Alah, alah, alah. Tolong dong. Duit dodol pedet kok. Assalamualaikum. Abang biru lampune disco. Aduh. Lampune reske. Awakku rumas mikir bojo loro. Mikir baca lare. Bojo sing anom jaluk disayang. Senam jalatis. Sing duwa nyur cepet nolawang. Cepet lawang dhewe mbokmu. Sudah Pak. Lanjut. Lanjut Kowe Pak aja Haji. ngamukan dari Gak ngamuan piye wong jake. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya kok nyotot ae. Lanjut kenalkan lambang Anda. Duit. Duit dipangku. Tolong buang to. Assalamualaikum Jangan didengar. warahmatullahi itu hanya wabarakatuh. Tung tak des. Jangan didengar. Jangan didengar, itu sangat tidak benar. Tung tak des. Tuk no. Tuk no. Tolong jangan mengganggu ya. Kamu jangan mengganggu. Saya akan mengenalkan donya saya. Oh dunia. Hah? Donya. Ojo kok gele lemah. Duwike kok masuk angin lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa salah? Lah aku mau liwat kono kon apa ndisi? Lo ancene dalane nang kuno Lho kok ketara nyawur. Bodrok. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Bapak Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alah, serak ketar bak montor. Kok alone gelani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bayan tadi saya tidak sombong dan baik hati dan tidak sombong. Sesuai dengan Undang-Undang Dasar 45. Ngono lho. Sapa rek guyu? Bayan taji. Ya, bayan taji ini baik hati dan tidak sombong sesuai dengan Pancasila Undang-Undang Dasar 40 gangsal. Pariani sok ta Ayo pariani. nggo upono diantuk. Sabar Pak Taji, sabar nggih. Teneno, gak goceng motor es kudu. Kacu. Gambar saya terong. Tukus. Iki suku-suku lagi. Alah, ya kus penak ini. Terus. Ya. Tidak boleh mengganggu peserta yang lain Ibu Okta, ya. Iki Pak, kakek ndelok bokep. Sama. Pan. Kayaknya mau jaluk lingi. Nama saya Bayan Taji.
Gak takon. Gambar saya adalah terong. Gak takon duwe. Tak saurane titik-titik. Silakan kalau sudah perkenalan. Tunggu sebentar. Nggih. Duwe aja, duwe. Rapet kene. Ono colong wong. Si eling ambek duwike. Nama saya Taji, gambar saya terong. Tuku sapi digawa wong. Aja lali gambar Taji terong. Silakan duduk, Bapak Taji. Untuk selanjutnya, ini waktunya untuk memberitakan visi dan misi semua calon. Silakan saudara sampaikan visi dan misi saudara untuk desa saudara ini. Yang pertama, calon dengan nomor urut 1. Pak Wanto. Baik, saudara-saudara, jika saya terpilih menjadi lurah dan menerima mandat dari masyarakat, maka kesejahteraan hanya untuk rakyat. Karena apa arti sebuah jabatan? Jangan mengganggu peserta yang lain. Apa, Pak? Lambe rusak geng lodyo kae. Nak rusak Mas gak. Silakan Pak Wanto. Apalah arti sebuah jabatan jika rakyat masih kesusahan dan kelaparan? Maka dari itu semua akan saya kembalikan kepada rakyat. Yang paling penting mengingat ini musim hujan, maka dari itu kuburan akan saya cor. Terus mlebu ndi? Melbu yo dalan iku mang lho. Tat ngono ya. Iya. Sisine ngono. Ya. Klik. Jangan ribut, jangan ribut. Saya cor dan mengingat ini musim hujan, mungkin banjir, kuburan akan saya tingkat dan saya pasang AC 1 per 1. Loh. Dan bila perlu nanti akan saya kasih wifi. Biar yang meninggal kerasan, bila perlu nanti beli online bisa gampang. Kalau kon dodol HP ta. Itulah misi dan misi saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ojo lali gambale wortel. Iya, itulah saudara peserta dengan nomor urut 1. Selanjutnya, visi dan misi dari peserta dengan nomor urut 2. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok gak dikai kesempitan lho. Assalamualaikum. Kono tak idoni loji. Ini doni temenan arek iki. Jangan mengganggu. Iki lho Pak saya digangga Pak. Ganggu. Duwe kan Pak masalah ndableke ditolong wong. Ngawur iki. Sabar. Kok gak jelas tambah suwe. Kontok sing duwe duwe. Ndi duwemu? Alah, paling ya iku. Ngentut okta ngentut. Endi? Oh, gak ngentut aku. Becerit. Becerit. Meneng. Silakan disampaikan visi dan misinya Ibu Okta. Maaf Pak. Tapi alismu koyo maling kundang. Gila tuh. Kula Mami Okta saking partai maju mundur ndekem. Gambar kula jagung pun kuatir. Mek Mami Okta kepilih dadi Bu Lorek. Bu Lurah. Saya akan menyejahterakan masyarakat, terutama janda-janda, duda-duda. Tak kasih subsidi 20 juta per bulan. Kenapa saya utamakan janda dan duda? Saya bisa memahami perasaan wanita dan juga bisa memahami perasaan laki-laki. Sebab saya Baci. tuh. Sabar Bu Okta, sabar. Kesuwen aku. Belum Pak, belum dipanggil Pak. Loh, tak dis kapok kon kok. Arek kok. Untuk selanjutnya,
visi dan misi dari calon dengan nomor urut 3. Bapak Tajai. Tiga. Allah. Assalamualaikum warahmatullahi. Gurung tak sowo iku. Loh iya. Suwun. Sopo sih lho, Pak? Disowok dhisik cek mandi. Mandi. Nyuwuk kene nambu gunung. Salah gunung tok kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya ini menyalonkan lurah kalau disahkan dengan masyarakat. Jangan khawatir. Tak bunuh. Pemuda, pemudi, pacar-pacaran, padeng pentali, tak barno. Terima kasih. Urung kamu rumah desa kita digermo. Kane dadi apa desa iki? Kok pencari-pencari kok. Ya, demikian visi dan misi dari semua calon sudah diutarakan. Untuk selanjutnya adalah sesi pencoblosan. Saya berharap pada waktu pencoblosan semua tenang sesuai dengan peraturan. Peraturan. Tarong. Ini salah, itu salah. Tarong. Untuk peserta yang pertama, kami panggil masuk dalam bilik suara Ibu Nana. Nah, Bona aku. Milih sama mana ya aku? Duduk maksudku. Umpamatan ponakan. Wah, gendane. Asline gendane. Ya iki sing ditukane gelang. Waduh. Saya tuh yang. Piye? Suwun ya ditukakno gelang keroncong. Iya. Kalung iki suwun ya. Menenge tak rayune. Wis konangan. Menenge tenang. Jariku loro-loron. Hah? Iku jare loro-loron. Wis waras. Mas diutangno ae mlete. Dek, sing loro-loron sapa, Dek? Bojone jarene. Lho. Bojone cek seger-meger kok jare loro-loron. Anjene wong lanang kurang ajar peno. Aku dadi bojone mati saiki gak matek meneh kon. Apa yang? Menek aku sida. Iya. Apa? Iya. Tenang ae tak rayune. Nek dadi aku dadi lurah, ala tak tinja. Ngono. Beneran wiyak nek sampe ambek iki lho Ji ya. Wingi? Oh iya, mampir nang sihot ki lho. Mampir nang sihot. Aku. Tenang kok. Tak rayune, engko bebekne pamane iku tak kon nyoblos aku ngono lho. Kon iki kok masalah gak rahasia kon iki. Meneh lah sing dadi bulura lah aku ya, iku tersisi kan ya. Iya, meneh-meneh ae. Tapi lah janji ya, sayang ya. Iya. Gambarnya apa sih? Lho, kuwedi. Terong. Terong. Lah biasa sayang. Ya sayang. Sayang aku tak nyoblos, aku gak pengen sangoni ta. Gak pengen sangoni. Ya meneh tak WA. Meneh pengen transfer ya. Iya. Dadah sayang. Dadah. Bebek pawan ibumu. Kon milih aku ya. Iya. Iya. Arek ku wingi mau kei 2 juta mau titipno aku mau sejek kurang. Nyotot ae. Wingi kei 2 juta. Oh, berarti winginane main transfer iku gawe iku ta? Bener. Tenang kok sayang. Aku tak ngerayu pasara penduduk sing ayu-ayu, meneh ayu-ayu katut, sing ganteng-ganteng katut, sing tuwa-tuwa katut, sing nom-nom katut, sing mati gak iso katut. Terus ngono ya? Tenang ya sayang. Tenang ya. Apa mangkono? Pak Taji silakan duduk. Selanjutnya kami panggil Pak Ucok bersama Marsha. Iki ayo pamanku iki. Ucok pamanku. Kabeh kok dulure. Lho ya iya lho golok akeh.
ana wong ngene iki. Iku sing picek sing endi sih iku kok sing nonton gak keliru ta iku. Walah. Akan sego goreng mbek arek iki. Waduhmu. Marcella. Dek. Kon milih siapa, Dek? Aku. Gak ikut ah? Bler. Iya nek karak garing. Ya iki abane apa kok ruwame iki wis. Loh, pilihan man. Hah? Pilihan. Iki wis gone nyoblos saiki. Iki gone nyoblos. Le masalah taji kok nduk kene. Ya iya, Mas. Nyalokno lurah. Iya, Mas. Tak tonggo-tonggo wis tak kandhani kabeh. Heeh. Kanca-kancaku tak kandhani kabeh. Heeh. Lek ponak aku tadi nyalokno lurah aja lali gambare jagung. Lho kon kok. Terong. Jagung tak terong. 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 Iya. Aku baleni maneh. Aja kuwatir jilek perkara pamanmu sik ana kok nyalon mesti dadi. Iya, Mas. Mabengi aku gak turu, Ji. Mabengi gak turu. Bareng jam 12 bengi ana sinar gawedhe muncul. Delu. Folong. Olong. Tambah suwe tambah gede lap. Lap tambah suwe tambah ngetan. Lap. Dadak mudhun Juanda, Ji. Iku ngono kapal terbang. Pesawat iku, Cak. Nek kok jane kok jane tuntum dhuwit aku gak mbok dumi. Ukoe mantap WA. Duwe jek ongkol guru tak petoki. Iku dhuwit ta dongkel waru. Ono. Duwe enak ya. Enak ya. Iya, terong ya. Terong sane gedine. Ayo. Ayo man. Aku tak nyopel ya, Ji. Raya. Silakan masuk, Pak. Toblos. Silakan. Lewat sini. Oh, alah. Kakean warung mangan kikil. Terongnya ngadep rene. Berarti aku dadi. Selanjutnya kami panggil Fikum. Anake Wondo kancaku nyoper biyen. Gak mungkin milih awakmu. Lulu saya mau kira lulu. Aduh, piye tikus? Ndolo celuk taji kok nyoblos. Ngomong apa iku, Mang? Gambarku apa sih? Terong. Alah, bape. Ayo, hei. Bojomu bareng. Bojomu bareng. Tak gelatin aja TBC. Selanjutnya kami panggil Yantika. Yantika. Oh! Anak ibuku kuwalon biyen. Bojo. Yantika lo sinden kondang Jombang. Anake bojoku biyen mantan kok. Ya ampun. Sopane rek. Masalah. Sampeyan wis dadi lurah ta? Gorong. Kok nyoblos kok dak. Lah aku ndenge sampean transfer 25 juta iku. Lulu. Tak rayune. 20 juta, Cak. Aku ora tau kok duwe 20 juta. Hah? Bapak kok dadi lurah karepmu gak ngerti. Masalah. Pokoke enggak-enggakane angel iki piye iki? Kok boleh duwe? Duwe akati di prabok uang. Iya, Bu, aku ingin lo ditransfer 25 juta. Masalah aku iki nyalone kok gepuwi. Mulai iki manonku minger ngene piye? Bapak kok dadi lurah ya wis. Tenang. Ini sayang. Barene aku katene didadekno bojo nek dadi lurah. Lulu. Kabeh ditadekno Ngono kok bojo. aku ponakane. Wah. Tak rayune, rune opo? Kayak milih aku. Aku dadi lurah, kamu dadi lurah. Lah wong aku gak lurah jare sampean. Tenang wae kamu dadi bulurah kok. Apa? Aku dadi bojo nomor pira-pira gak apa-apa sing penting. Awakmu dadi bojoku nomor 57. Gak apa-apa. Bapak gambare ular keroken. Iya, mendina aku ditransfer 25 juta.
gambar terong. Cekelun. Rut. Mari dicoblos. Aja iki nang tengahe, pucuke. Cus. Ya. Montrok. Terus aku sampean transfer piro mari? Tak transfer 15 triliun. Ya wis. Aku ora ngerti tak. Silakan masuk Masuk. dalam bilik suara. Cek sabare bojone Taji. Sabar, pimpinan sebagai wanita harus sabar ngadepi masalah apa ae kudu sabar. Ya nek awakmu ganci emosi terus. Selanjutnya kami panggil Putri. Putri Perisedi. Si Putri sinden jerangkong. Datang kemari dia nyoblos terong. Aduh. Lu. Sayang. Terayune. Rayu dadi lurah, awamu dadi lo, abu lurah. Wis gak dadi lurah ya wis cak. Kok dadi bayan iki mangko wis kena tepi masuk piro cak. Wes tak tenang kok. Aku ora bodoh, Kang. Aku ora bodoh, ora goblok. Kegoblok saking pintermu kok jedak kamu ngrepepi. Nusuk rene kabeh. Iki lu hak pilih. Mas, aku belum meteng. Yo, kan meteng. Lu. Wah. Blaen. Aku meteng. Mas aku meteng ora sudi. Loh, saya meteng kok mek galang tahun-tahun lagi aku meteng. Ya. Aku pesen. Nek lahir rosok lanang. Berarti dudu anakku. Pecah Nek ini. lahir brosot wedok gane ndase. Jalan apa sih gambarku? Terang, digeleng. Oh, udah beruaya udah jeruat. Coblos. Wis kono ana kono apa? Wis iku ana kali jedak. Aku ingin nang ditemono. Tak tukang simpak. Simpak kok boloke kabeh kaya iki. Bolo piye? Lah iku. Gak aneh kok tangkring-tangkringane kok. Aduh. Jadi mari dadi lurah bengkok. Silakan masuk. Ini, dulu mau. Pak Taji, silakan kembali ke tempat, Pak. Selanjutnya kami panggil Rani. Tak hilang. Kok ditinggal. Kuatir hilang tasnya. Isine berang miliar serek tas iku rek. Aduh. Hati-hati tasnya. Kalau penyiar gini udah menghilang. Turu-turu wis ketok Oh tak jotos loncat. Oh, penyiar ini. Rani lagi. Ini ya. Aku jengnya percuk. Nduk jero motor kok apa yang kok. Awakku lo panas. Temen. Meneh tenang. Meneh ya. Meneh tak tukokno kacu-kacu. Apa? Iki lho. Gambare masmu ki teror. Gambare masmu teror. Gambar teror plek. Pelirit. Seruput. Kosone isih diruwi. Terus coblos. Jirat. Wis ketok tapi. Bebekmu ya bebekmu, pamanmu. Kau nak duwe paman, pamanmu mana? Tadi pamanmu mana? Tadi paman mana? Tadi paman. Sing ulang jaran. Ya wis yo tak Pamane kok cek akeh rek pamane rek. Bolo. Nggih. Bolo.
tak tujek. Kalian bolos bareng bolos. Yang terakhir kami panggil Dias. Iki sing tukon Avanza wingi koyo Kaya iki korbane pisan iki. Lho, kok bane kempos ngono rek. Aduh. Lho. Lah iki nek nyoblos kate nyoblos keliwat. Aku nang yo pepean. Gambare apa? Ayo. Terong berkeong. Ayo. Lho, lah iki yo. Iki lho. Paket pendudukmu. Jarno, kancaku kok. Pendudukmu. Iku promo 11-11 rek. Paket. Gambare apa? Ayo. Terong. Heong. Terong. Ayo. Wis bapak sak karepmu. Durup, trep, ditumpuk. Ya. Luwe Bang. Ayo apel. Tak mangkel sih. Ya sih. Ora kok. Are. Heong. Heong. Sampai kaya ngono kakean terong be arek iku rek. Lho. Ora ngerti. Apa? Are iku jejet. Apa sebab jeok? Apa? Asisor dadal apet, dadi tok dadal jinjit kaya ngene. Iku ponakmu. Ya iya. Ya wis sing loro iki lho sing bener ponakane sing liyane yo gendakan. Iya. Demikian Abang-abang. pencoblosan telah selesai dilaksanakan. Untuk selanjutnya kami mohon untuk dibawa ke dalam kotak suara. Silakan petugas pembawa kotak suara untuk masuk. Yo jane dadi yang ini. Lu abote rek. Abotan sawangane iku lho. Kotak suarane sak piro isi piro iku? Wah, ya kan. Ditaruh sesuai dengan nomor urut masing-masing. Silakan ditaruh. Lu. Isine opo iku rek? Waduh. Pirang atus sewu iku. Loh, Gila niki mesti buah energi. Sai wabot, Pak. Abot. Wabot ora aku dadi. Saya pegel aku. Bebek pangan, dulur, tonggo kanan kiri, demit, kiri ngarep piringan, dhuwur nisor, bolok kabeh. Kerjaane. Baik, untuk selanjutnya mohon semua tenang. Waktu penghitungan suara dimulai. Silakan petugas untuk menghitung kotak suara calon nomor urut 1. Diwiwiti saking kotake Bapak Wanto nggih. 1, Bandung, 2, bekecot, 3, pahit, 4, merak, 5, rampok, 6, kelinci, 7, perahu, 8, maling, 9, kebo, 10, labang, 11. kere. Habis. Boten Pak, maksudnya hitungan telah mriki nomor kiri. Oke, kuwater. Oke, ngapunten Pak nggih. Jenis pitbull. Pak Taji kenapa, Pak? Jangan dadi ngelum ndase ya. Kenek pulung koyoke ketoke. Waduh. Ketiban pulung sampai diluk. Dongo paling dongo. Selanjutnya kotak suara untuk nomor urut 2. Silakan dihitung untuk petugas. Hitunge wis tak Loh, tidak boleh, Pak. Tidak boleh, Pak. Sesuai, Pak. Ya. Aturannya, Pak. Harus jujur, Pak. 1. Ikus. Matamu. Kalau mau melo ae sing. Satu kelinci. Sing ketok kaya tikus nggih. Satu sapi teng. Satu kok kelinci. Bekocet. Iki cocok rusak. Silakan.
Wis banci blendes pisan. Bekecot ta bekocet. Gregetan karo aku tak tangan. Iya. 2. 2, Bekecot. 3, Pahit. 4, Perak. 5, Rampok. 6, Kelinci. 7, Lau. 8, Maling. 9, Kebuk. 10, Laban. 11, Kerek. 12, Jalan. 13, Keris gajah. 14, Unta. apal. 15. Eko. Salah. Apa? Salah. Apa? Kelinci. Loh, Habis, Pak. habis. Nggih. 15. Mati. Instruksi. Instruksi apa, Pak? Penduduk mriki pinten? 500 jiwa. 500 ya kalau Ya. berapa? 15 sama 11 berarti 26. 26. Ya. Kabeh tindian kula mboten usah diitung. Oh, tidak bisa, Pak. Tidak Mboten bisa. usah. Loh, tidak bisa, Pak. Oh, alah iki tak kei. Loh, nanti kelihatan orang banyak tadi, Pak. Oh, nggak bisa, Pak. Gak apa-apa. Harus jujur dan adil, Pak. Alah nakal Loh, iki. tetap harus saya hitung, Pak. Gak usah. Loh, nggak bisa, Pak. Bagaimana? Dihitung. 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 Gak usah. Dihitung. Gak usah. Dihitung. Gak usah. Dihitung. Gak usah. Dihitung. Dak. Harus dihitung, Pak. Wah, apa dihitung tak? Tidak bisa. Sesuai aturan, ini harus saya hitung. Ketua panitia yang menghitung sendiri. Saya sendiri yang menghitung. Pak Taji tidak boleh. Nyengungu, tidak boleh nyengungu. Oh, nggak boleh, Pak. Nggak boleh. Nyengungu tak kaiteng. Munda izin. Saya hitung hasil suara untuk calon yang nomor 3. Mulai. 1. Cici kayak gini iki. Habis. Wes gak dadi, Cak. Ayo mulai, Cak. Ayo aku izin aku karena penduduk. Dengan demikian diresmikan yang menjadi kepala desa sesuai dengan pemilihan, hasil pemilihan adalah Ibu Darmanto. Ibu Okta, terima Ibu kasih. Almanto ya. Yang memilih Mami Okta. Saiki Cak, tak tanggapno Ludruk Budi Wijaya. Oh. Lakone apa lakone? Lakone apik. Lakone apa? Ini Bengi iki dulur? Ludruk Budi Wijaya main nanggone Glinda Glinda. Tengah. Di tengah. Ayo tetengakno muga-muga sing kemantene muga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Terutamane ndang cepet-cepet entuk momong. Iya amin. Lah digakno lakon apik karo Bapak Sutradara. Lakone apa, Lakone Caris? Labuh Tresno. Apik iku. Iya, sip. Ayo njaluk idi pangestu marang dulur-dulur dengan harapan semoga Budi Wijaya tetap jaya.